Lah kok arep salaman aja-aja kuwi arep nyupet yo an ku arepe. Kula arep sugeng dalu. Oh, sugeng dalu. Oh iya ya, oke. Oke, heeh. Sugeng dalu Pak Supito. Nggih, nika piyayine nika teng jero nika. Nggih, terus piye bar kuwi? Empun. Tak kira dibacutne mesti. Pipolondo kowe aja ngece. Dipadosi nika. Salaman riyen kali Pak Supito, salim riyen. Nggih. Nggih, matur suwun. Nggih. Matur nuwun Pak Supito. Nggih. Matur nuwun Pak Supito. Nggih. Cah cilik dhuwit nyelek bengi ra entuk nyekel dhuwit, gorene dhuwit sik. Moh bagian kula. Wah, iya. Ngono ora kena tiyang. Lah, dawuhe Pak Supito kala wingi kae nalika tindak ngene dhewe supaya ngejak sinden cilik sing lagi kelas 2 SD. Ayo sak kucing sian. Iki wis kan mau wis medan-medun nguyuh ae. Ayo. Iya ta. Genduk Sofiana Putri. Ayo sing kondang. Soraya. Iya urung rampung. Sofiana Putri Soraya. Nah, ngono lho. Getaki karo dalang. Wonge bocah ireng ngangge biru kaya madu mangsa malah. Nggih, asalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Teman-teman semuanya harap segera datang. Ayo. Karena wis terus piye wis? Apalamu piye nduk bar kuwi? Nggih. Sugeng Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu nduk Cahayu. Sinden sugeng dalu. Sinden kalau. Sugeng dalu Bu Sinden sing gemoy-gemoy. Wah iya. Gemoy nggih. Iki Om Penabuh pengrawit. Ayo. Sugeng dalu Om ngono ya. Sugeng dalu Om. Nggih, saiki sing mirsani kabeh para penonton sugeng dalu. Rodok banter nduk aja lirih-lirih ndak kaya baterai entek. Ayo. Yo, sugeng dalu para rawuh. Ayo banter, iso ora? Sugeng dalu para penonton. Kurang para Pak? Hah? Kurang para Pak? Wis semono ya. Tak delok intil-intilmu obah terus nang kene marai. Ayo. Intel-intel. Nama lengkap sinten napa? Intel-intel ini napa? Intel-intel ini napa? Intil-intil. Kene lho, neng gulu kuwi lek enek sing kene ta bagiane anggere nggih obah. Kaya Pak Dalang anggere obah. Oh, ngene biasane enek sing obah tik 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 ngono intil-intil. Oh, berarti ndoke obah. Ya pancen obah, ning sing obane bukesi ngono ya. Ayo aja ngomongin ndok-ndoke murah, regane murah. Ayo. Coba kaya apa? Ngaturke panuwun karo Pak Supito iso ora? Pak Supito, kula ngaturaken panuwun sampun panjenengan timbali. Wis nirokne Pak Dalang ya. Nggih. Madhep rono. Ayo. Saya coba mubeng sik. Set mubeng ini. Nih, Nduk. Mubeng nyer. Tak. Ayo, nah terus. Ayo. Mubeng rono. Madhep rono. Iya. Heeh. Muter. Ayo. Balik kanan, gerak. Iya. Ngono to, Pak? Apik. Dadi gelungane ben ketok kaya penonton lek kaya ban Vespa ngono lho ya. Kula tuku meleh, Pak. Oh, tumbas meleh. Nggih, niki entene sing cilik iki niki, Pak. Paling cilik kuwi ya, Nduk. Nggih. Ya jane wis pas sirah karo gelungane wis pas. Sing kegeden iki kembangmu ngiwonengen lho. Kaya rating e. Ayo alan ayo. Tenggene. Duduk kembange, Pak. Napa? Awake sing kurang lemu. Ora apa-apa, tegese sampean seneng prihatin ra masalah, Sayu. Kelas pinten sekolah teng pundi? Kelas kalih MI. Teng pundi? MI ndi? MI Plus Solar. Plus Solar.
Kecamatan ngendi? Ngawi. Oh Ngawi. Kabupaten? Kabupatene? Ngawi. Ngawi. Provinsi? Mboten Jawa. Mboten Jawa, Dek. Lah ngendi? Kalimantan apa Sumatera mboten Jawa. Mboten pirsa. Dadi Ngawi iki kabupatene, provinsine Jawa Timur. Ha, Pulau Masa, Jawa, Masa? Lah kuwi dosen kok ayal ora. Ngono kuwi mbok takon wong sak menembane ya ngono kuwi. Provinsine Jawa Timur, Pulau Jawa, negaranya adalah Indonesia. Indonesia. Wis bener ndek Indomie, Dek. Ayo ngono kuwi. Pengen nembang apa Cahayu? Sik, Pak. Sik piye? Arep nguyuh neh apa piye? Mboten. Lah apa? Kula arep salam kalih Pak Supito. Salaman Nggih. kaya Mbak Birgita mau. Mboten. Lah kok arep salaman aja-aja kuwi arep nyupet yo ku arepe. Kula arep sungguh dalu. Oh, Sugeng Dalu. Oh iya ya, oke. Oke, heeh. Sugeng dalu Pak Supito. Nggih, nika piyayine nika teng jero nika. Nggih, terus piye bar kuwi? Empun. Tak kira dibacutne mugi-mugi jenengan paringi sehat apa piye ngono kuwi. Ayo. Terokno Pak Dalang. Nggih. Terokne ya. Nggih. Pak Supito. Pak Supito. Kula nderek memuji. Sekedhik-sekedhik, Pak. Oh iya. Kula nderek memuji. Mugi Mugi panjenengan tansah pinaringan sihat walafiat tebih saking sambe kala pinaringan alon-alon. Oh iya, ayo wis. Saiki kira-kira arep ngaturke tembang apa? Kaya nek ku ngomong neten sampean ki lho, Pak. Lho ketoke gayane dhewe iki drama ketoke ora ngerti ngono lho kok malah kok buka nang kene ora. Apa sing kok omongne Pak Dalang? Lali Pak Dalang pisan. Mangkan sampean tekok kula. Heeh. Napa nduk? Kula kan ngomongi ngimpi, Pak. Ngimpi. Mulai ngimpi terus sing gugah sapa? Tembang, Pak, tembang. Oh, tembang. Nggih. Tembange ngimpi. Nggih. Lah ngimpine wae wis metu. Jare arep caping gunung, aja mulah malih to. Ya wis caping gunung mawon. Caping gunung ya. Nggih. Ayo coba kaya apa? Nggih. Dijenglengne. Lah lek awakmu remuk piye engko? Mboten. Mboten. Nah ya, oke, coba. Bocah saiki ngangge selendang barang nganti klengsreh. Ayo nggih. Lah niki slendang kula enten manuke. Manukku geru. Oh, gambare to, gambar manuk to. Oh iya, ora Manukku apa-apa. geru. Ku geru. Oh iya, ku geru. Sampean pengen ngertos suarane manuk kegeru. Lah piye suarane? Kugeru kok. Ku geru kok. Nggih. Oh iya, kok kaya ngono kelakuanmu. Tanah kaya ngene, Pak. Ah iya jangan ngene ya, betul. Nggih. Coba pangkur caping gunung, aja kaget nek dijenggleng ya. Nggih. Ya, coba. Saben bengi, ayo. Saben bengi nyawang timbange turu sore-sore. Ayo ndelok wayang dalange Bapak Cahya. Saya, Pak. Saya moto kok moto, Pak. Piye to, sae napa moto? Saya napa mboten, Pak? Sae sanget. Apik ngangge parikan barang nganggo senggaan wis. Pinter cerdas sampean. Lah. Ayo kelas loro. Nduk, nuwun sewu ngene ya ngangge kotang sampean. Mboten kotang niki. Apa? ATM. Oh, ATM. Oh iya. Nggih. ATM cah semono ngerti ATM barang. Ayo nggih. Terus ayo jajal. Yen memajang mong karo janur kuning
kaya ngono. Apa cepecuk to? Ayo. Ayo ngono kuwi. Kula ijek cah cilik lho, Pak. Duduk ibu-ibu. Oh iya, sepurane, Nduk. Nadyan sampean sik cilik ning nyatane cerdas, pinter, tur dasare sinyalmu kuat mergo ning sirahmu enek antene lha kuwi lho. Lah mendi, Pak? Kuwi sebelah kanan. Kuwi lho kanan lho. Goleki, Pak. Kanan. Ki, Pak. Heeh. Kembang goyang, Pak. Oh, kembang goyang. Nggih. Iya, kembang goyang. Apine kene kayak kembang api, Nduk. Wah, iso apik jos. Kembang api. Heeh. Iso kertip-kertip ngono ya. Mengke kula tuku. Aja. Mak nggih tenan sirahmu rusak nggo. Ayo. Mboten nggih. Ya. Kembang palarke wani? Palar niku apa, Pak? Rurung ndelep ngono lho. Tambahi meneh to, Pak, kula pengen goyang. Wah, ya engko enek nggone. Engko tak abani kok kene yo. Yo pacitan sik, ayo. Goyang yo. Yo. Ngalah Gusti. Sang mriko nyuwun egolan apa mboten? Wun. Ayo, ndeblak untak. Ayo mano, Pak? Ayo. Siap, Nduk. Wah, sik bergas apik, batune anyar. Ayo. Apa adake boneka mainan ora iki. Ya, kuwi dibenakne sik lendange kuwi benake. Kuwi lho, ayo dundurke. Nah, ngono ben cantik ngono kuwi. Iya. Gerai kakean goyang lho, Pak. Lah goyang kala ngono kan, Pak? Ha iya, teng klothak kaya denden sawah malan ayo. Anu, Pak. Napa? Sanggul kula melok goyang, Pak. Dung dung dung. Oh iya. Ora apa-apa penting ra ceblok ya, Nduk ya. Nggih. Nggih, ayo dapat apa? Nggih. Terus nih, Nduk. Panas. Panas udan. Panas udan. Sik, dibenerke. Kok panas udan balene. Panas udan. Nah, ngono kuwi. Kula cek cilik, Pak. Lah iya anane sik cilik tak benerke, gen apik. Sampean nyawang aku bukesi ya, Pak. Oh, omongane tak pangan lho kowe susuwi. Kula ki Sofi, Pak, Sofi. Iya, Sofi COD. Ayo. Lah nggih niku Sofi COD. Baleni nduk kan kuwi. Ayo. Panas udan. Baleni, Pak. Nggih. Ayo. Sampean to gak njowo kula. Coba. Ndang Piye? Panas. Ayo. alon-alon kek to, Pak. Ya alon-alon. Ah. Yo. Nah, kuwi. Piye mau, Pak? Aduh. Panas udan. Meneh. Sik kowe rene iki tak kongkon malah ngongkoni aku terus ora. Sale sapa ngongkon diganti? Cengkok kula ya dhewe-dhewe. Oh iya wis. Wis manut karo sampean. Ayo nggih. Manut. Panas udan ngono ya. Panas udan aling-aling caping gunung.
Nadian. Ya. Nadian wadon harta lasna nyetan paling ulon setia kelakon biasa ya oke. Jas Sofi ya. Ya nduk sak langgame engko dindangdutke caping gunung. Saniki, Pak. Besok wis bubar ngawur. Ngono ya aneran. Yo. Di zaman Yo yo.
Tapi elak. Bergas iki. Nika lho Pak Supito dipadosi nika. Salaman riyen kali Pak Supito, salim riyen. Nggih. Nggih, matur suwun. Nggih. Matur nuwun Pak Supito. Matur nuwun Pak Supito. Nggih. Cah cilik duit nyelek bengi ra entuk nyekel dhuwit, gorene dhuwit sik. Moh bagian kula. Wah iya. Ora kena dihapusi bocah iki. Ayo nggih. Kaya ngono kuwi, Nduk. Dadi sampeyan yen pinter nembang, nguri-uri lan ngurip-urip melestarikan budaya, nembang kaya sampeyan kuwi. Nuwun sewu, rejeki mara dhewe. Ngono, ya. Jadi mlaku intik-intik ngono, Pak. Oh, mergo rejeki duwe sikil ngono maksudmu. Ngene lho tak omongi. Bunci swara apik, kepinteran kaya sampeyan, akhire jenengan uripe mesti kajen keringan, dihormati, ditresnani. Buktine sampeyan rampung nembang caping gunung, Pak Supito tindak rene maringi bebungan sampeyan. Lho kaya ngono kuwi. Mula sampeyan aja isin dadi sinden ya. Nggih. Cucuk lho timbangane derep ya ta. Iya. Nggih. Apa neh sijingkas ora perlu nganti goro-goro bar limbukan mangke saged kondur sesuk sekolah to? Nggih. Nah, sekolah kudu mlebu lho sekolahe. Ya, Pak Dalang ngono kuwi bengi nduwalang isu ya sekolah. Nah, ngono kuwi. Nadyan ning sekolah ngangge turu barang. Ya, ngono kuwi. Nek tetep mlebu ngono ya. Apa? Setengkas apa? Ayo. Dangdut meleh ya, Pak. Oke. Ben mripate betak melek. Wah iya, nggih. Ben betah melek. Oke, apa upamane, Nduk? Lali janjine. Wah iki, ya cacak nggih. Wah, kaya apa? Nggih, diaturake lali janjine lajeng kemawon. Iya, Cok. Nggih. Dening Sofiana Putri Soraya. Pak. Hah? Tiwas mikir ceblok. Nyapa neh? Oh, duitnya dilebokne ning tas. Ah, bener ketimbane nangis lek. Lunyu lho, Pak. Lunyu lho dinggo nyekel mik. Lunyu. Oh iya, heeh pancen duwe nek sabune Nduk. Ayo. Ayo, sono lumayan engko karo mbokmu kena nggilebon panci. Ayo. Bocah ya. Maka ya diaturake. Dados.
Para lenggah nyuwun tepuk tangan kagem Sofia weh. Elak luar biasa. Monggo kelas loro lagi MI lho, Nduk. Ha iya wis kaya ngono. Kaya bocah wis pintere kaya ngono. Karo Laras wis pleng, karo Irama ya wis ngerti. Ha iya,